Yo, diaturke para pamirsa. Ya, kekompakane kanca-kanca, keprigelane kanca-kanca. Bersatunya kanca-kanca lan sak piturute kuwi diaturke kagem para pamirsa. Genti-genten. Nek tanganku munggah ki swara putri, nek tanganku medhun swara kakung. Perpindahane manut karo tangane Petruk. Ha, iki rada arep mingsak kaya ngene wae, oke sing mraktekke gagal lho. Ora iso nges kaya WL. Ajan sing jeneng PL ki pancen apik tenan kok. Polo laras. Yo, siji, loro, telu, ya. Lasong jumanglung sri bali-balan. Lasong jumanglung manekar mangungkung mandang ebak isan. Jroning pratisan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok. Tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok. Ya, ngene iki jenenge gombang. Tak cendhake meneh siji, loro, telu, ya. Lasong jumanglung Sri bali-balan. lasong jumanglung Manekar mangungkung kumandang ebak isan. Jroning pisan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok. Nah, jos tenan. Pancen nyenengke tenan. Iso kompak kaya ngono ki piye ya? Ya mergo kulino. Nek ora kulino ora bakal iso. Wong sing jeneng kanca-kancaku ning ngebis wae latihan kok. Piye? Ming manut tanganku. Lesung jumenglung suwi bali-balan. Lho nek ora dadi ora mandeg rumah makan. Ora ngono ndak. Do sapenake dhewe le apa anu sudah gembira ndak mesti kepenake dhewe. Nyenengke tenan ora. Ya, ayo coba saiki tak jodoke mbaka siji. Anting. Alah dengkulmu mlocot. Wong dikon kok malah alah. Kowe arti rutatin apa kowe? Alah. Ya. Lesung jumenglung sruwi bali-balan. Yo, tanganku munggah kowe, tanganku medhun piyai kakung. Sinten? Mbah Wondo, nyomike di kan. Nah, make rak. Ya. Cek ngono kok ndak ramune. Tes iki. Cek. Ah. Siji, loro, telu, ya. Lesong jumanglung Sri bali-balan. Ah. lesong jumanglung Manekar mangungkung kumandang abake sak jroning desan. piye to Mbah? Desan ngono ya. Desan Tok tok tek tok. gung. Piye to? Ayo kowe sing salah kok kowe iki nek tok tok Aku wis tok kok mau. Hah? Madheke trek. gung. Tok tek gunge kapan? Yo baleni tok yuk. Tok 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 Gung. tok tok Tek, tok tek, tok gung. tok tok Tek, tok. gung. Ayo tok. Tek tek gung. Sape, jol kene baleke ndak ono kowe iki nyolongan ya apa-apa. Mek keprak barang kok ora ono iki mbok digowo nang omah nggo karaoke. Karaoke ro bojone. Wong anune apa jenenge? Apa tipe merek Ten kok tadi. Jokek dalu. Mempenge rasa macam. Ayo, siapa jenenge? Ika karo sing gambang. Ah. Dilepeh sithik. Lagi mangan kok lagi nyambut gawe kok memangan. Ayo dilepeh. Ayo. Nek ora dikejemi ngene ndak tuman kok. Yo. Ayo ik karo Bimo iki. Ayo siji loro telu. Ya. Lesong jumanglung Sruwi bali-balan. Terus. lesong jumanglung Manekar mangungkung ngumandang ngebeki Sak. jroning desan. tok tok Tek. tok tok Gung. tok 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 Tek apa? Oh iki tok terus kok ayo. tok tok tek tok tok gung tok Tek tok. gung. Agak. Yo, cajine kepati-pati ora. Yo genten.
Atin karo Denko. Ah. Ya cocoke kok tak goleke cocoke kok. Ayo Denko. Denko. Ayo Denko. Denko ya langsung jukuk mic ya. Mbok arep ngurung mbok arep dipangan tak ngerti ya. Sing bener lho. Ngede. Mikir ramuni. Ayo Denko. Tes-tes. Mikir ramuni. Muni wae kok. Mot nang namune yo. mon. Kon gedheke kaya mblendis ya. Mikir mon muni. Oke, mikir nak muni. Nah iya. Ya, lah iki. Langsung jumenglung. Ayo gawe. Enggak ketok, enggak Hah? ketok. Piye? Ora ketok. Anggo ngene iki wedok. Nek iki mulai nang kene. Iki lanang iki ya. Ngapa dadakane? Lho, mbok sasmita. Mbok ngene wae rasa. Lah iki ra iso mandek nek ngene iki. Ngene iki terus. Ya. Sisi loro telu ya. Langsung jumenglung. Seru himbal. Oh, ya iki sing lanang alusan kok ya. Halus. Kok ngono kok? Ayo terus. Langsung jumenglung. Nah. Manangkar mangkung Ngomandang. ngabeki jrone Ora. desa. Kok kaya mau ngelih to iki? Heeh ngelih. Maaf piye? Dulang apa? Dulang tungkak apa? Wong wedok kok kaya ngono lho. Lah kan Karo wong lanang kok dulang tungkak. Tungkak ya ora masalah wis kene. Ayo baleni sing tenanan ayo. Denko tenanan to kok. Aku tenanan iki. Ya aja lemes to, semangat. Aku semangat iki. Hah? Ben iki senengane iki. Aku gak lihat kamu Iya. Siap. Kaya wong kelahiran Cibinong. Lah apa? Anggepe meng kelahiran Sentolo ngono iki kok. Yo kan, lihat kamu deh. aku kan orang Indonesia. Ah iya. Bentukmu onde-onde. Bentuke kaya yoyo ngono. Onde-onde, Pak. Onde-onde. Oh, Oh, bener. onde-onde kok semono. Lah, Panjen kancaku iki nek. Nek nyelak apa. Onde-onde kok loro jane. Sapa sing ngondeni? Aku sing ngomong udah aku lho. Sapa ya? Oke sing ngenong kok muni-muni. Onde-onde loro muni ngono. Sing duwe dene sing kenang kuwi aku ora duwe kok. Sing duwe sing kenang. Sing ndi kowe onde-onde apa aja? Ora. Ora duwe kok. Jare dititipi kowe. Anjen kurang ajar ora. Wis. Neno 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 neno. Eo. Ha nyuwun suarane Mbak Wahyu Krisnawati. Nah. Ya, engko putut manggungnya didum sinden 8 lho. Mergane Pak Jarwo le nyawer sinden 8 disawer kabeh. Dadine kudu sinden 8 kok didum kutut manggung. Wis kutute pirang-pirang lah, ora masalah. Ya. Ya